Duduk Sabu ibu kadang Bapak Rasa Kakung Sumaro Putri Kakung Suatu dan Kilawatan. Atur salam kami sembilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang tansah kula hormati sepuh bini sepuh haji sepuh para alim ulama. Ingkang kakung patuti atas sepuh yang kautaman ingkang pantos bini budi. Ugi saking para pangebat praja satreng negari saking jajaran pemerintahan Desa Bakalan. Ugi saking jajaran tim keamanan terpadu sektor wilayah Kecamatan Grogol. Ugi saking para warga masyarakat Desa Bakalan Kecamatan Grogol Kabupaten Kediri Jawa Timur Indonesia. Atur salam pemanggian saking kula sakeluarga sedaya Pang Jawi asli Mayang Koro original ingkang dipun pangarsani kalian Presiden kita Popo Soleh Mangku Praja kang wijil saking Lalaten Kelurahan Pakunden Kecamatan Pesantren Kota Kediri Jawa Timur Indonesia. Wonten ing rigalegahan siang punika badhe atur pasugatan wonten ing ngarsa panjenengan sami tinimbalan dening para warga masyarakat Desa Bakalan Kecamatan Grogol Kabupaten Kediri Jawa Timur. Pramila semoga kita mirsani Arpil apa sugatan ingkang kaping 9 ingkang badhe kaloteraken wonten ing ngarsa panjenengan sami. Iji menika patalipun para risang bapa kang atur sungguh saji atur sungguh pamuji mring karsane Gusti kang damel sing kodrat. Bila saking kula Mayang Koro original ngaturaken sugeng pinar sugeng amirsani ngantos titi pernaning pagelaran. Dugi pat katelupen kula sakeluarga nyuwun tamping tuku pangestu mugi anggenipun dening para kadang putra kang atur panglipur kang sami pinanggih rahayu kalis lir ing sami kala. Dipun kasugiyung dening kadang Wijaya Audio Klegerja Jawa Timur Indonesia. Ugi saking para kadang YouTuber tongkang kecek Jawa Timur matur sumpah saking kula sakeluarga Mayang Koro original ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran. Sumangga patalipun risang poko ingkang atur subuh pamuji mring karsaning Gusti kang damel papasing kota. Atur subuh pamuji wonten ing medyaning papan pagelaran Jawi. Akad ingkang kamalaran sumrar candrani sumendel wonten ing sajroning kayuwangan Godhomila. Mayang Koro original. Bilahe kami kerawatu perapasi dam sekaring pawono laga kami pasah kalimat tapit kedepino ing lutuni tumawa ing tawang-tawang ingkang katingal wonten ing syakmat dari papan pagelaran Jawi papan pasewakan agung madhep-madhep wonten ing tengahing jagat risang bapa kang kantor sedakap selamat patingan dembangkur kopi babakan hawa saka patakaji saking ponco hindro kakak tinggal campuran sumurar candra di sumundel wonten ing sajroning kayuwangan Godhomila. Campuran sumurar candra di sumundel wonten ing sajroning kayuwangan Godhomila hantam kaketing para jawata agung para sarap-sari widodari kang sami tumpurun wonten ing arca padha kang sami ngrawu sumbering goro-goro. Sumbering koro-koro kang kegeri-geri saking risang popo
Sumbering koro-koro kang kiri-kiri saking krisang bapa kang jembareng motorik materik papan pageleren jawi kang katingal kuku sing dumo kang kumpul kang ngambar-ngambar katajo kang semudure katariksa motorik materik papan pageleren punika risang bapa nyuwun timpalen ing karsari Gusti kang dama sri kontrat nyun tambahing pangestu dumateng para pemudhen para luhur para kaki dajang ini dajang kang reksa ing mriki panggenan ingkang koe mugi ingkang koe wonten ing sakiwa teng papan pagelaran punika wonten ing sakpatyaning papan pagelaran punika risang peponyun pangestunipun dumugi ingkang koe mugi ingkang koe wonten ing sakiwa teng papan pagelaran amin nun tambahing pangestu amin nun sewakin kula sakeluarga saking para kadang mayangkor original atur pasugatan ing mriki panggenan damelanipun para warga masyarakat desa Bakalan punika mugi tansah tinepena saking Pancabaya tinepena saking Rupitu Binaringan pangestunipun dening Ibu Bumi Bapak Angkasa kaki among nyai among kang among jawra kari para manungsa jagat raya mugi anggenipun dening para kadang putra ingkang sami atur panglipur ing rinten punika tansah binaringan rahayu wilujeng slamet kalos lan ing sambi ana karasane Gusti sambi kala ing panunggil Jawi asli Metro sampai sampai kalau Mayangkara original Mayangkara original
ngadeg ing tengah jagat ngadeg ing tengah jagat risang bawa ngasda pusaka wujud tekan Kyai Resi Mayangkara nalika semanten papasan angundang kageting para tata agung wonten sajroning kewangan harga kakang sami indrawi sumbering gara-gara wonten ing sakmataring arca padha Waraka Mayangkara original Amit masa kalimata bendir beneng lo dunut di bawah ing tawang doang Jagrek jawa kerjaan dari perisan Bapak Jomre Poteripat dari papan pagelaran punika Angas topodot Angas topusoko menoko wujud Tekan Kyai Resi Mayangkara Belum itu sakor gunung tambahin pangai gunung tambahin Joko pangai jumuk timur kadang putra kang sami atur panglipur tine beno saking ponco boy kaislir ing sambi kolo Waraka Mayangkara original Iksa lumaing bantol ing tengahing jagat akhirnya berisang bawa katon sekrek sebagai katon tuku Surakarta kang kundang mau jutane konco warna kang wonten dening saki wonten ing papan pagelaran punika badhe nyuwun palihan nyuwun pangestunipun dening Ibu Bumi Bapak Angkasa dening para kakek apok nyai apok kang ngomong Jawa raganing para manungsa sak jagat raya lan punika para kadang putra kang sami atur panglipur ing dinten punika tansah kalih selir ing sambi kala Waraka Mayangkara original Mayangkara original
Risang bawa kang katingal wonten ing madyaning papan pagelaran Jawi yang asta pejebre kopi atalipun risang bawa kang aran pecut Kyai Sangga Pamono. Ingkang pepasatipun sapetake bumi sikar para mak gunung jungkro sekara asat pepasat. Yen dipun calpetake cal pemarungsa bakal ancur kadya bisa penawa pekawan Candra Hati Muka. Waraga. Mayangkara original. Sura Sutira Jaya kang resup prasta tekating Darmastuti. Memayu ing para kang ambrasta dur angkara kepelan semekan sabaran ribu besok bakal ngundhopa ing pakarti kula kang becing ketiti kang ala bakal ketara. Kula sapa kang tumindak temen yo bakal tirpu kang bencana kalau mening cendolo ning kono wayune bakal sira bakal serna kena gondhone Gusti kang damel papa sing kotrat kena dayane pecemna kopi atalipun risang bapa serang kula cuma kang ngrungkepi patala. Waraga. Mayangkara original. Sirap sido permanem datang sapa wani walak kakana liya datal papan risak bapak cebre potring dari papan pagelaran Jaya papan Pasewakan Agung. Ingkang katon cebreng cemeker kadya tunggu Surakarta pepasan dolan dan sekonane calpo kang ora lumrah pepasara jendetan prigedhae kadhenan gendruwo ilu-ilu paraspati kang andam gaging swasana. Risang bapak kang hama pinto prekarsane Gusti kang damel Sri Kontrat. Mugi agenipun diri Purkadang putra kang atur paklipur kang samya pinager rahayu kali selir ing sambi kala. Waraga. Mayangkara original. Kakak tinggal campur cat dari perisang bawa kang jemre wonten ing papan pagelaran Jawi Sumudon wonten ing sajroning kaiwangan arga tumilah damel kageting para jawata aku para sarep-sari widodara dari kang sami tumpur wonten ing arca padha ingkang sami krawuh sumbering goro-goro sumbering goro-goro kang geri-geri saking risang bawa kang jemre wonten ing papan pagelaran punika wonten ing papan pagelaran punika risang bawa pinta menika saring Gusti kang damel Sri Kontrat mugi agenipun diri Purkadang saking Mayangkara original kang atur panglipur kang samya pinager rahayu kali selir ing sambi kala. Waraga. Mayangkara original.
Nggih. Saguhi para kandang pamirsa kakung Sumaru putri kang satu dan kirematan putri mriki bagian. Prabila kalawa injih menika arep pasugatan kambing sepindah. Ingkang sampun kaloturaken putri karo panjenengan sami. Pasugatan saking para kandang Mayangkara original injih menika patali merisak pepekang atur suku saci. Mereka rosari Gusti kang dapat sri kontrat. Saprika kang sampun paripurna saking ngarsa panjenengan sami. Prabila hambajing arep pasugatan salajengipun saking para kandang Mayangkara original. Semoga kita sesarengan hampir sani tidak para kandang putra kang sami hani ditogo gambaran para wadya kala kang kipaten wantarangin. Eka kriraja wonten ing karepe adegan tari kuda tamtama nom sakembaran. Pasugatan saking para kandang Mayangkara original. Eka katur panglipur wonten ing Laladan Desa Bakalan Kecamatan Grogol Kabupaten Kediri Jawa Timur Indonesia. Menghibur para warga masyarakat ingkang wonten ing sakiwatenganing papan pagelaran punika. Mugia bagus sukatan ingkang badhe kaloturaken wonten ing ngarsa panjenengan sami dadosa jampinipun saya panglipuripun kalih panjenengan sedaya. Nane Lestario Mugianto berkaing witi Andiko Prabila tansah limpah Morgadang sedherek budhe Jawi kang satu dan kirematan. Semoga kita mirsani tindak ing para kadang putra para prajurit kuda tamtama Mayangkara original. Waroko Mayangkara original. Mayangkara original ingkang sami wadhap saking sasana busana lumampah ikmat dari papan pagelaran sami Allah punika tandraning para kadang putra kang sami hadite turangga sarga wilis kedene ingkang sami karasa busana kaprajuritan Jamalar Candrane dinata saking Pandrawa Jamalar Dinandra Kadya Daru Asoy
Bayangkara original. Lumampahing para satriya-satriya saking Praja Bantaran kang sirbat dari Kadipaten Ponorogo. Repepeh, tindak ing para Kadang Putra. Ingkang gambaraken para wadyabala Kadipaten Bantaran. Ingkang katingal gagah Prakoso Cadrani. Yen Dinandra Kadya Raden Bimasena. Bayangkara original. Repepeh para prajurit para wadyabala Bantarangin. Ingkang katon haniti Trangga Saarga Wilis Gendhene. Napyak barisan yen Dinandra Kadya Pundhari Madyaning perang Bratayuda. Bayangkara original. Waraka Bayangkara original. Tindak ing para Kadang Putra ingkang katon kapyak barisane gambaraken para wadyabala Bantarangin. Ingkang katingal Jambal Suprana Cadrani. Yen Dinandra Kadya ajakan kirangan Sradi. Ayo ekolane so. Hey ho ho
Koro original. Sigra solagring daning Markatang Putra eka katon jambal dandrani padam saking sasana tepas wangi pinuju wonten madyaning papan pagelaran Jawi. Yuk asoy nane nano nane diro yuk hey yos Nabiak barisani Markatang Putra kang sawiwadam saking sasana busana lumama ing padering papan pagelaran Jawi. Anggambarkan para wadya polakan dipaten mantarangan ingkang kalih kesempatan pinuju wonten ing madyaning alun-alun kuntukan diri. Andherekaken lampah pun Sang Prabu Kelana Sewantana ingkang badhe ambayang kusumane kanthi dewi saka langit. Allah niki sampun Markatang pamirsa kakung Sumara putri kang saturan kiramatar penting mriki pagidan kakang tinggal wonten ing madyaning papan pagelaran Jawi punika armi pasukan saking Markatang Mayangkara original jebrika kamar saking Kadipaten Pantarangan batalipun Markatang putra kang sami anite trangga sahar kopilis kedini agambaraken para wadya Pantarangan ingkang sami pinuju wonten ing madyaning palakraan katon nabiak marisari kang gagah prakoso ila saking kula sakura ngaturaken sugeng pinarsa kang amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Niki patekan telupen kula korko nyawa tambaik dewa pangestu mugi akhiripun dening Markatang putra ingkang katur panglipur kang samya pinanggih rahayu kalih selir ing sambikala. Bila kocap kacarita nalika semana ing wasana para tamtama lumaksa kita baris. Siap siap siaga. Halo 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 hey. Hey Oh
Yo. Dao. Doa. Dao. Asal. Doa. Yos. Kuwi telepon ning aku jare ngomong rindu nanging tak rasakne kaya beda ning kupingku rasane ati ra karuan batinku penasaran saiki kowe karo sapa ning Taiwan biyen aku ra lilo kowe nambung budal kerja mergo sumpah setiamu aku ikhlas tak lilakno saiki kowe wis lali malah teko citra janji ngerti ya biyen arep budal tak gondeli ibarat karone ngepanci tak sok banyu dadi bubur basan kelakon tak lilani alasanmu bablas kabar dikoyong ora bali lawang kowe kadung lali lelakon iki judule ning Taiwan ninggal janji biyen aku ra lilo kowe nambung budal kerja mergo sumpah setiamu aku lolo tak lilakno saiki kowe wis lali malah teko citra janji arti yo biyen arep budal tak gondeli ibarat karone ngepanci tak sok banyu dadi bubur basan kelakon tak lilani alasanmu bablas kabar dikoyong ora beli lawang kowe kadung lali lelakon iki judule ning Taiwan ninggal janji Allah. Doa. Doa.
Ingkang katingal wonten ing madyaning papan pagelaran punika. Para kasatriya saking Praja Bantaring ang sinebat dening Kadipaten Ponorogo. Ingkang nalika semanten andherekaken lampahipun Sang Prabu Kulana Sewandana kang ndambyak pinuju wonten ing madyaning palanggaran. Ya Prawatya Mayangkara Ingkang katingal Gagah Prakoso candaripun para kadang putra muksa sabur hanyelan ingkang dipun gambaraken dening para kadang saking Mayangkara original kota baris kira sak keluarga ngaturaken sugeng painarak sugeng amirsani ngantos purnaning pagelaran. yo jumangka nuhut wirama goyang karine negara yo Prawatya Mugi anggen kula sak keluarga Mayangkara nyuwun tambahi donga pangestu. Mugi anggenipun para kadang putra ingkang ngatur panglipur kang sami pinanggih rahayu kaliselir ing sabikala. Mulai wasana saking keluarga Mayangkara original ngaturaken sugeng amirsani ngantos purnaning pagelaran sumangga. Nampyak barisanipun para kadang putra. Mayangkara original.
Amit kang gribet ing wirid diwanci adat ditiralaren para leluhur kang duwe nguning tanah Jawi. Ana gonjalan kang tengara hanya sepito kang giripuri sang bomo. Kang jumeneng wonten ing panjenengan papan pagelaran menika nyuwun tambeng donga pangestu. Dumateng para pemuda leluhur para gaib ugi ingkang maha gaib wonten ing sakiwatenging papan pagelaran punika. Anggenipun kula sakeluarga Mayangkara original. Ing dinten punika atur masugatan wonten ing mriki panggenan. Mugi-mugi tinebena saking sengkala tinebena saking rumpita. Mugi tansah pinaringan kalih ing sabikala. Pinaringan kalih ing sabikala. Tansah pinaringan rahayu satunging dumadi. Warga Mayangkara original. Abeno nyuwun kanugrahaning Gusti Kang karya jagat ugi pinaringan kalih ing sabikala Mayangkara original. Punika dipun
Ngesti siang ratri Mayak Koro original. Yos.
tandur kuningan lemah sawah sing padha kekeringan yen malah tole nyop-nyopan ora betah awane panas tenan angin sumiler ra karuan katone wos larang udan tenanan sesarangan mayang koro original Wijaya Audio asal panas kok kaya ngene yen wis katon bantare Suryati saarinane wengine among ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan tandur kaya kuringan lemah sawah sing padha kekeringan yen awan golek awane panas tenan angin silir ra karuan katone wis larang udan temenan yen awan golek awane panas tenan angin silir ra karuan katone wis larang udan temenan oh oh oh
umpama aku rawati dosa lara tak balas lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mentolo umpama aku ora duwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe le tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng dilakoni eling kok yo kowe eling janji tresnamu ora ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku Duh Gusti kuatno atiku Duh Gusti kuatno atiku kata-kata hari ini Mas Peteng ora padang, ora ganteng, ora disayang. Tak kira terus nopo ki tulus tibake ki yoga ora apus-apus. Ternyata aku salah mencintaimu selama ini. Dan mencintaimu adalah rasa sakit yang ku sengaja. pokoknya intine semua akan pret pada akhirnya pret gak no Resiko duwe bojo sinden. Sing lanang mesti ora kompet. siap-siap puru Yo.
nyatane saiki kowe ninggal aku yo Gusti kuatno hatimu yo Gusti kuatno hatimu Mayangkara original Baik, hari ini berbahagia masih berhibur bareng-bareng seni jaranan Mayangkara original. Datang langsung dari kawasan Kelurahan Pakunan Kecamatan Pesantren Kota Kediri Jawa Timur Indonesia tentunya. Menghibur warga masyarakat Desa Bakalan Kecamatan Grogol Kabupaten Kediri Jawa Timur Indonesia. Berikut akan hadir dua video cantiknya dari Mayangkara original untuk panjenengan semuanya tentunya. Bareng-bareng kalung emas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnaku luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku ya
gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ora nyono kowe lali karo aku lara atiku keloro rasane nganti tembus ning dada nangis kuwi marga kowe sing lari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Mayangkara original sapa kang tumeka sapa kang majik ana ing sadroning badan ana ing sadroning jiwa ragane punika tak suwun enggal bali marang sangat malaning dumadi enggal bali marang papan durung tak jalo tak suwun kowe bali dina iki yen ora pake bakal karo gontone Gusti Kang Dama Mestri Kodat enggal bali sirna marga layu enggal bali saking kersane Gusti sakungi para kadang pakarsa kakung Sumarno putri kang satu dan kirmatan putri kepinggi bagidan para belo kalau wau jemriko padalipun para patio pulukan dipaten pantarangan kang raja putri ngarbi adegan tari kudo tam-taman bisa kebadan ingat sampur para saking kersa panjenengan sami mila kalem